Semarang. Manis yang gugati tebesinan wangi litro suwe-suwe angan-angan ini taramaning ka taman berhenti Sulaiman nandang uyung lora ono soto yen rata liramu wong manis nimas manis nyoto kangkang taman pro Lopo muda dirajang-rajang beras ketan ditapeni dadi dundo aja sumelang akeh prawan sing anteni bang nongko bang kenongo paman yoko gamelani dangunet no Cool.
Neng kladang tuku kuban urung urung kuwa luwak ana manten lagi bubar yen wurung bajane Manusia di dunia.
Yeah.
Oh,